Pun jadi napa? Ayo ditemeni ing dalem oleh lelakon ibadah sak mampune ing dalem zahire ya napa ing dalem batine ayo ditemeni. Lah sabab amal menika bakal berbuah iman. Kok tak pingin takon. Sampeyan purun kali kula niku nandur napa mawon tapi mboten nguwoh. Purun napa mboten? Nen? Sampeyan tandang napa mawon tapi ing dalem tandang kala wau mboten ngasilno napa-napa tapi malah mek sing kathah ngrugekno kula kali sampeyan. Purun napa mboten? Lho, posisine iman niku napa? Saged tambah, saged kirang. Nggih ta? Lah, tambah kirange utawi berbuahipun iman niku napa? Liwat lelakone dhateng ngersanipun Gusti Allah. Nggih ta? Lah nguwohe iman niku saben wong niku beda-beda, mboten enten sing padha. Nggih napa mboten? Niki lho. Cuma paling mboten sak beda-bedae iman kula kali panjenengan, tapi tetep kepingin kula kali sampean unggul imane ana ngersanipun Gusti Allah. Unggule iman niku teng pundi? Niki lho. Terus jatuhe entenge merosote iman niku teng pundi? Unggule abote bobote iman niku napa? Cuma liwat loro tok. Bizikri wal yaqadha. Sepiro oleh kon eling sadar ing dalem zikir ibadahmu menyang Gusti Allah. Teng mriku ukurane niku teng mriku. Nggih ta? Lah rendahipun jatuhipun iman kula kali panjenengan wonten ing ngersanipun Gusti Allah mboten dados unggul niku merga napa? Mergo oleh lali, oleh gampang ngentengno menyang Gusti Allah. Senajan zahire zikir, senajan zahire ibadah, senajan zahire ngaji, tapi ukuran bobot niku lho sak pira ilinge karo laline dhateng Gusti Allah. Kok tak takon saiki. Sampeyan kali kula niku sing kathah wekdal zikir niku eling napa mboten eling kali Gusti Allah? Nen? Eling napa mboten eling kali Gusti Allah? Nen? Iku dijawab kali ibu-ibu. Kula menawi zikir yai eling kali Gusti Allah. Wong pancen tujuane zikir niku kedah eling teng Gusti Allah kok. Nggih napa mboten? Kula tak takon wong sampean ngomong eling. Nggih. Wekdal sampean zikir sing sampean ilingi niku napa? Nen? Sampean bayangno niku napa? Sing dadekno ketok-ketoken niku napa? Nen? Sing kathah niku mboten eling teng Gusti Allah. Balik napa? Eling mek awake niku zikir teng Gusti Allah. Lah aku tak zikir. Aku lagi zikir. Aku lagi nglakoni zikir, aku lagi gelem zikir. Tapi napa tentu waktu zikir niku temen atine zikir? Mboten tentu. Nggih ta? Mboten tentu.
Nggih ta? Mergo napa? Mergo awake sik ngrasa zikir, nek awake sik ngrasa zikir, ngaku zikir, berarti sik durung zikir. Nggih ta? Tapi kula nggih kadang-kadang eling kok kali Gusti Allah niku yai ing dalem zikir ugi kathah. Zikir niku eling kali Gusti Allah, tapi ilinge niku mboten langsung teng Gusti Allah. Ilinge niku merga sadurunge zikir niku diniati napa-napa enten maksud. Zikire niku eling karo maksude, nggih mboten napa-napa. Nggih tak, tapi aja ngono lah. Nggih tak, misale sampean atiku sumpek. Anakku koyok ngene, bojoku ngene, keluargaku ngene, daganganku rada ngene, kancaku ngono. Tinimbang ngono, aku tak madhep menyang Gusti Allah. Sing dorong niku napa? Nen? Salah, mboten salah. Wong pancen wong kok, itulah dinamika hidup. Nggih, dinamika hidup nggih pancen ngeten sing dorong. Cuma barang pun mulai berangkat la ilaha illallah, la ilaha illallah, eling kepentingane napa eling pangerane? Nen? Nggih ta? Lah niki lho. Jadi hakikate sik dereng zikir niki akeh maca mangkane gak ndadekno bersih nafsune, suci atine menyang Gusti Allah. Nggih kudu sing gelek. Nggih padha mbek wong donga, gelek kula tak matur. Duh Gusti Allah, kula niku ya Allah, panjenengan paringi sepeda motor ya Allah. Kula niku ya Allah, damel nyambut damel ya Allah. Menawi sampun pikantuk nyambut damel ya Allah, damel ibadah dhateng ngarsa panjenengan ya Allah. Wis bener niate, wis bener penyuwune. Cuma waktu iku kocoe atine niku lho, wekdal ya Allah panjenengan paringi sepeda motor. Niku mirsani Gusti Allah manahipun napa ketok-ketoken sepeda motor. Lah niki lho. Nggih napa mboten? Pun tos pundi ya nggih? Ewet. Nggih ta? Ewet. Oleh mergo ewet niku napa? Mergo sampean niku moksa dhateng Gusti Allah. Pokok kula kedah hasil. Senajan sampean mboten dawuh ngeten, tapi tandane moksa niku napa? Mboten dipun bangsulaken dhateng ngersanipun Allah. Nggih ya Allah, kula nyuwun niki ya Allah, kula kersa niki ya Allah. Namung napa ingkang kula suwun kula kersakaken ya Allah, menawi dadosaken saenipun ya Allah, pikantuk ridho saking ngersa panjenengan ya Allah, panjenengan paringi ya Allah. Menawi mboten ampun panjenengan paringi ya Allah. Nate sampean ngeten. Dan teng mriku urusane niku teng mriku, supaya sampean ketok-ketokan sepeda motor niku mboten terus menerus. Nggih napa mboten? Niki lho. Ben siji mek sampean niku mboten seneng karo wong. Nggih ta enten urusan kali wong. Nggih ta napa sampean niku rada digencet karo wong macem-macem. Niku luwih gampang. Nggih ta? Misale sampean kali kula ndonga, duh ya Allah. Kula niku ya Allah, wonten tiyang boten sae kali kula ya Allah. Wonten tiyang badhe ngeten kali kula ya Allah. Wonten tiyang badhe ngancam kula ya Allah. Wonten tuang badhe ngeten-ngeten ya Allah. Misal sampean kepingin slamet. Nggih ta? Sampean tumpaki wong niki aja dimusuhi. Nggih ta? Pancen kula sing salah menika ya Allah. Mustine kula ingkang boten tepak ya Allah. Lajeng tiyang menika kali kula ya Allah ngancam kados mekaten ya Allah.
barokahipun tiyang nika ya Allah. Muga-muga panjenengan kula niku panjenengan paringi slamet ya Allah. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Bi khaufikal khaufi ya Latif. Insyaallah gak ditagih utange. Lho yak napa sampean niku? Aja dimusuhi. Nggih ta? Ayo nate sampean ngenen. Nggih ta? Jarang. Nggih ta, nek wong ngetok apa sing gak disenengi napa malih wong sing dimusuhi. Ndonga karo Gusti niku karo ngamuk. Ya Allah tiyang niku ya Allah tambah ketok, atine jak mblenek. Mblenek. Nggih lisane ya Allah atine benci lho kon aku, benci aku. Lho ya apa iso mandi? Nen niku lho hatif niku teng mriku ngken niku. Mungkin omong-omongan bapak hatif nggih ta walak-wali ini lho mungkin mboten krasa niku pun nggih. Jadi cara ringkes napa amal kula kali panjenengan niku napa saged nambahi nguwono dhateng iman. Pancen iman kula kali panjenengan niku napa saged tambah saged rang. Cuma unggule nggih iman kula kalih sampeyan niku dipun ukur sakpira oleh eling karo Gusti Allah lan sakpira oleh lali karo Gusti Allah. Nggih ta niku makanya dipun dawuhaken napa nika teng Al-Qur'anul Karim innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Nggih ta? Napa malih nyebut dhewe. Nggih ta? Napa malih dizikiri dhewe. Krungu wong sing zikir mawon niku atine tambah wedi karo Gusti Allah. Nggih. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum mana nggih ta mek tanda-tanda Gusti Allah niku sampai dipun waca napa malih sampean saged maca piyambak minangka tuntunan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Kok ngene kok ngono, ayam kok ngono, wedhus kok ngene, kelire kok ngono. Dadekno eling menyang Gusti Allah, nuntun dhateng kula lan sampean berarti makin tambah imane. Mek uwohe iman niku iso tambah kurang mergo ndelok lelakon ibadah zikire. Sakniki kula tak takon. Mek sampean kali kula wis temen buktekno zikir ibadah dhateng Gusti Allah, napa pasti wong niku bakal pancen tambah imane? Ayo ngomong. Dan ya napa? Dipun jawab cara hitung-hitungan zahir pancen tambah imane. Nggih ta? Tapi cara hitung-hitungan batin mboten kurangan, tambah tapi malah ndadekno dikurangi. Liwat pundi angsalipun dikurangi niku? Mergo atine gak siap, gak trima, mboten ridho kelayan napa-napa ingkang dipun putus dening Gusti Allah. Ben monggo kula panjenengan lampahi mugi-mugi pinaringan istiqomah dadosaken manfaatipun dadosipun pembukaipun manah kula lan panjenengan
ketuntun dening Gusti Allah kelayan taufik hidayahipun lajeng pikantuk ridhonipun Gusti Allah bekto husnul khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ya Allah ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab wafrig 'alaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar wa amiddana an-nadhra liwajhikal karim ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.